Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harapan tetap sehat dan seger waras, tetap diparingi rezeki yang halal dan berkah. Dan tetap semangat, tetap menjalin silaturahmi. Dan buat mbak-mbak kangkang yang di sana, semangat terus. Semangat terus buat apa video-video yang menarik. Iki apa perjalanannya pak? Arab tuku beras, neng kene beras sih. Oh sa 8 kilo. Jadi nek wonge akeh ya dadi rong minggu, 8 kilo rong minggu. Nek wonge setitik ya kira-kira sewulan. Perjalanane pengen ngerti perjalanane lan piro regane beras sing tak tuku. Cek. Perjalanane mau kono-kono. Apik ya. Kecate apik ya. Nah, hijau. Perjalanane tuku beras 8 kilo. Mungkin iki desa kok. Mungkin iki desa. Nek kutuku neng nek diarani neng pakai. Beras 8 kilo tukune, tuku beras 8 kilo, beras kuntek kok. Tapi ini ya tuku beras toh. Lho aku ki yo ngangkati beras 8 kilo yo. Kerjanane ya, kerjanan kupi yo ngangkat. Layu ki digawe ngono to jate. Semangat ge buat teman-teman, pokoknya tetap semangat. Lan yo aja kaget nek bar munet nilaine adsene sampean ki bikin sampean ki mlungo, aja kaget. Lan yo gak bikin sampean memuaskan, yo aja kaget. Sepenting tetap semangat. Kene Pak Kai. Perjalanan kilo beras. Ini kene yo. Alhamdulillah, kerja ning kene yo diarani abot. Aku goleki sing mereke kang pundi? Iya. Ndie. Merek neng kene merek kang nguru ki regane pira? 85. 8 kilo ki 85 kilo, 8 kilo. Mereke ka iki kang nguru. Nek golek beras ki omonge kon sing atos, aja sing empuk. Ini ki empuk. Ki kang nguru. Ngan beda majikan ya beda kok.
majikan pusing biyen senengane kae gambare gajah. Gambare gajah elepen. Nggonku majikanku iki gambar gajah ki regane endi? Gambar gajah 8 kilo ya. Ih. Sik le. Unggah nih sik lo. Kang loro. Iki wong 5. Dadi sesasi. Dadi sesasinan. Sesasinan duwe. Sami iki 8 kilo iki dadi sesasi. Kula iya iki regane pira 8 kilo? 8 kilo iki sang elepen nah. Songo 8 kilo regane songo. Songo 8.songo. Nek dikrus nih neng Indonesia saiki kan 200. 200 perkiraan ya. Oh, kurang luweh 190. Pira 186. 196. 196 iki ya tapi nek sing iku malah kan luwih murah loh. Siji 8.09 iki 15. Engko. Yo ngisi. Kok ngisi maksudnya kok ngisi bayar deh. Bayar. Yo. Ih. Wis arep bayar lho iki. Sakmene iki abot lho. Semangat nggih buat teman-teman. Pokoknya tetap semangat. Yo nggon kuki sakit. Nggon kuki yo nganu kok wong nek diarani desa nang. Dadine yo. Wis, ngono kuwi desa. Sebenarnya tetap semangat wae. Semangat terus tinggi membantu perekonomiane sampean. Duh, natap terus dengkulku kok. Aduh, jedak. Nih. Bayar. Sudahkah kena tuku?